Iki mau urung komplit, guys. Nah, iki. Adam iki tokoe utama jane iki. Iki. Iki Surati. Mas Surati. Wah, halo ya. Pak Nantar ket mau ngesok alo iki komplit iki. Nah iki. Mas kocok. Nah, iki yo moko iki. Karo kae Mas Ipat. Ya. Pasangan abadi. Resik-resik ling anu sing ngesai resik banget iki. Dilapi barang. Tuh. Pokoknya ini profesional sing iki. Pimpinan polisi bareng. Tendange wis brimob. Tapi kayak anu palsu guys, utuh seragam asli, ora menyalahi undang-undang. Gor palsu tukon pasar. Nah ini Mbah Wagiem, Waginem, ini Toto Yukemi. Iki Toto nggih, goleh-oleh ngene iki yo. Nah, goleh-oleh dadi yang nyumbang mriki dikeki sego guys. Karo lawuh nah iki. Pak Martini. Ya, baleni niki lewat kebucak lek. Nah iki Toto itu jayengan iki. Ya, jayengan jero niki lek Bima Pakare. Kang Suroso, Kang iki Jodoh dadah. Lah, iki Pakare iki. Bagian logistik ya kene iki, pusate iki. Cari logistik. Nah. Iki diulang lagi nih bahane sayur lombok ijo. Nah, iki sayur lombok ijo. Wah, khas. Nggih, khas niki. Khas iki. Lombok ijo niki khas menung gitu. Ya. Niki bagian. Nah, dada meneh lagi. Wah. Kompak rukun-rukun nek wong desa iki ngene iki, guys. Wong sak Indonesia iki ngerti kabeh rak. Ya wong ngene iki wong desa. Rukune ra umum lagi rugi bagian pakar daging niku. Iki lagi. Kosek-kosek ora arek iki lho. Iya. Oke, siap. Ya. Ini lagi. Iki yang persiapan iki sing bagian manut kambil. Nah, itu. Oke. Bahan untuk santen iki guys. Ini santen untuk kambil. Lah iki sing eksekusi terakhir iki. Iki Mas Slamet. Mas Nandar ya. Ini bagian eksekusi terakhir bersih-bersih. Iki penting iki. Nah iki Pak Tukiran iki. Oh, dadah Pak Tukiran. Iki bos iki CEO. CEO iki. Ah, CEO iki. Enggak kalah pentingnya nih dah. Iki bagian logistik iki. Nah iki Mbak Selasim iki ketua gudang. Nah niku Mbak Artini. Lah ya. Iki dadah. Mbak Linda. Pindah spill ini ke patean nih Mas Wasimin. Ini bagian iki ngesene gelah Wasimin. Wah. Wong pira iki? Sedina wong pira rata-rata? Wong 7 ya, 7. Tamune sekitar wong 500 ya. Wah. Iki serapat. Nah niki senior niki Pak Giman. Bagian patean nih ketua teh. Oke, itu Gino iya. Bagian teh. Kang Sagi. Ya, dadah. Kasagi Wagio. Iya. Nek iki ulu-ulu. Nah kae Pak Darto kae ketua. Ketua ulu-ulu. Oke, spill. Oh iya. Nah ini Mbah Wagiem, Waginem, ini Toto Yukemi. Iki Toto nggih, goleh-oleh ngene iki yo. Nah, goleh-oleh dadi yang nyumbang mriki dikeki sego guys. Karo lawuh nah iki. Pak Martini. Ya, baleni niki lewat kebucak lek. Nah iki Toto itu jayengan iki. Ya, jayengan jero niki lek Bima Pakare. Kang Suroso, Kang iki Jodoh dadah. Lah, iki Pakare iki. Bagian logistik ya kene iki, pusate iki. Cari logistik. Nah. Iki diulang lagi nih bahane sayur lombok ijo. Nah, iki sayur lombok ijo. Wah, khas. Nggih, khas niki. Khas iki. Lombok ijo niki khas menung gitu. Ya. Niki bagian. Nah, dada meneh lagi. Wah. Kompak rukun-rukun nek wong desa iki ngene iki, guys. Wong sak Indonesia iki ngerti kabeh rak. Ya wong ngene iki wong desa. Rukune ra umum lagi rugi bagian
pakar daging nih. Iki lagi. arek, Bos. Oseng-oseng, ora arek iki. Ora arek, Bos, iki, Iya. Bos. Oke, siap. Oke, siap, ya. Nih lagi. Iki yang persiapan nih sing bagian Bagian marut kambil. Nah, itu. Nah, Oke. Mas Mona ya.